Ing sawijine kerajaan kang asma Medang Kamulan, ana 5 penari kang lagi nari ing ngarepe raja kang ganas lan seneng mangan menungsa. Saben dina, raja mangan menungsa sing digawa dening Patih Jugul Muda. Sawise penari iku mandeg oleh nari, dheweke metu saka kerajaan. Kepiye Pak Teh, penari-penari ku kemon? Wah, setelah dan Berkat kekayaan bulan Kuligawa, aku iso nglupuaken yen mau penari-penari terayu-ayu. dan kita Prabu Sing dan imbutan nama kalian jenengan iku. Bagus, sugih, kaya ngoten iku. Kepiye? Wis nyiapaken korban kanggo aku? Sampun Prabu, iki regane tulasane kados jeruk. Tenan apa piye? Lho lho, iki piye ora kae? Wong kula lho Prabu pun ngrasake. Kowe dhisik aku reno. Oh ya jelas. Dan saiki Patih korbane para nang arep kene. Nggih Prabu kula kang iki. Tolong Patih Jugul Muda, aku coba keweling main Prabu. Niki Prabu santapan dadan jenengan. Sip Patih. Ndang jepakno iki aku selaras sabar iki. Nggih Prabu niku. Rakyat Medang Kamulan dirundung rasa wedi karo kesenengane Sang Prabu Dewata Cengkar mangan daging uwong. Dadi rakyat Medang Kamulan lekas ngungsi ing daerah liya. Akhirnya awake teko kene yo. Iya, tak kira iki tempatnya wis adoh saka desa Medang Kamulan. Piye lek sampe ora Patih Jugul Muda lek awake kene? Ora samar, iki wis adoh banget saka desa kuwi. Lek sampe awake teko karo Patih Jugul Muda, sapa sing dadi korbane? Sopo? Mestine awakmu. Kok aku to? Kan awakmu bodimu bae dhewe. Aja ngono. Bohe-bohe ngene, dagingku kuwi alot, butuh pitung bengi nggih nggodhog aku. Ora mungkin 7 dina 7 bengi oleh kamu nggodhog awakmu, wong awakmu lho iso nggawe boras sing lunakne. Aja ngono. Ngene iki engko lek umat, engko sereten wange. Ora samar. Cek tego tenan rek awakmu makane aku ning Patih Jugul Muda. Alah wis to yo mbul ndak apa-apa aja nesu ngono to awakmu ki. Lah piye? Lha wong aku kancamu kok pakane. Wis to, entuk kowe sing pantes. Aja sama awake ora kenal karo model kene. Kok dirasani. Yo. Sek tak eling-elinge yo, kayane ning tempat iki enek kesatria bagus. Kok awake iso nyuwun tulung dikon bantu dheweke. Dadi awake ora kecekel karo Patih Jugul Muda. Alah awakmu lek kesatria bagus ya langsung dhisik Yo dhewe. jet iya. Emangnya awakmu weruh panggone? Ngono kuwi, ayo awake goleki bareng-bareng menawa cethuk. Oh kan kok lek pemokno cethuk aku, kok lek tresno karo aku kan aku ora dhewe meneh. Awakmu ini nyipimu terlalu dhuwur, aja dhuwur-dhuwur to. Mbak. Ndak apa-apa, kan aku buhay. Nanti engko ya lek wangi cetukan aku jatuh cinta, kasmaran. Kok iya?
Ya iri lah. Iri. Lek aku ngono ogah. Wes aja bangga ngono ae. Ayo awake goleki, engko selak wengi. Ra temu-temu jo. Ya wis. Sabare kuwi teka kesatria kang duwe jeneng Aji Saka. Dheweke pemuda sing bagus, apik atine lan duwe ilmu pengetahuan sing paling sekti. Aji Saka duweni abdi yaiku Dara lan Sembodo. Ndara, coba pirsanono pendopone kita. Kok akeh wong? Dino rono panjenengan pirsa piyambake. Karo aku ora pirsa ndake nek opo. Napa kae saka desa liyane? Kudu ketoke koyoke wong penggembara kang leren ing pendopo kita amarga kesel. Deleken pasuryane ketok kesel. Ora, aku yakin nek dheweke iki saka desa liyane. Ah sampeyan kemero. Lek saka desa liyane Apa yo roh aku? Wes tinimbang padha ngono wis ayo rono padha disampiri diampiri apik-apik yo. Ngapunten nggih, jenengan dateng mriki wonten napa? Kita sedaya saling marang desa Medang Kamulan. Iki dadi madosi Raden Aji Saka. Kita sedaya dadi njaluk pitulungan. Emange teng Medang Kamulan iku wonten napa? Rajaku kuwi Prabu Dewata Cengkar seneng banget mangani uang. Mangkane aku rene arep njaluk pitulungane Aji Saka. Malah anjen elek atine rajamu kuwi, berlakune elek banget. Pancen ngono kuwi raja ing desa Medang Kamulan. Aku pengen takok nang awakmu oleh. Angsal monggo. Aku krungu-krungu ing desa Medang Kawit kuwi kok ana kesatria sekti lan apik sing jenenge Aji Saka. Panjenengan semerep. Oh iya, aku ketakok apa Raden Aji Saka iku bagus. Ana perlu apa awakmu kuwi karo Raden Aji Saka? Awake kuwi arep njaluk pitulungan marang Aji Saka kanggo nglawan Prabu Dewata Cengkar. Oh, karo menapa kok Aji Saka gelem dadi bojoku? Menapa iki? Sepurane nggih. Aji Saka wis nang arepe sampeyan. Ngapunten nggih, kita mboten ngertos sak jenengan niku Raden Aji Saka. Kita sampun sak penake dhewe panjenengan. Wis to ora apa-apa sampeyan rasa ngono. Nang ae, sok bakale rajamu tak pateni tak idek-idek. Matur sembah nuwun Raden Aji Saka. Nggih, Ndara Aji Saka, kita sedaya percaya kalian jenengan iku bisa nepati janji. Nanti jenengan bisa mateni Raden Dewata Cengkar. Kang kita sedaya bisa urip ing desa Medang Kamulan kanthi aman lan sentosa. Ya wis, ngene arep tak usahane iki aku njaluk dhuwur awakmu. Dura, Sembodo, ayo melaku. Siap, Ndara. Dura, awakmu tak kei tugas. Awakmu saiki ning Medang Kamulan, delok situasi ning kono, terus emang ana wong ngungsi ning kono. Siap, aku bakal nindakake. Terus gawe Sembodo, awakmu tak kei tugas ning Medang Kawit. Kuwi jaga ning kono. Lan aku masrahi rezeki nggih awakmu. Nggih, Ndara. Kula bakal jodok nanti panjenengan mesti nyawa tarunan. Ya wis, aku percaya karo sampean, Sembodo. Ana wong wadon sing lagi goleki kayu ing pinggir alas. Lan kepapasan karo Patih Jugul Muda sing lagi goleki korban kanggo santapane Prabu Dewata Cengkar. Dheweke, Patih Jugul Muda, njajal nyekel wong wadon iku. Bu, yen ora merga keperluan masak, aku ora bakal metu saka omah lan golek kayu ing pinggir alas. Apa meneh Prabu Dewata Cengkar mulai ganas lan senang mangane manungsa. Muga-muga ae aku ora ketemu Patih Jugul Muda lan ora dadi santapane Prabu Dewata Cengkar. Weh, iki mang dina kabejanku. Ana santapan kanggo Prabu Dewata Cengkar. Ha ha ha. Kamu tuh sampai ini. Patih Jugul Muda. Melu aku lan manut aku. Ojo, aku ora gelem, Patih. Aku ora bakal ngeculne kowe. Aku bakal gawa kowe nggone Prabu Dewata Cengkar. Ojo, aku Patih. Wani-wanine kowe
nglawan aku. Yo, saiki kowe melu aku nggone Prabu Dewata Cengkar. Ha ha ha. Aji Saka budal menyang Medang Kamulan. Aji Saka mlebu ing alas tumuju desa Medang Kamulan. Ing alas Aji Saka pathok karo wong loro perampok kang sing rampok wong tuwek. Gap, uripe awake lho, suwe saya susah ae. Ora tau saya maju. Lah piye? Duwe raja lho gobloke kaya mengkono. Duwe bojo nek digendikake kaya ngono. Nek wis duwe raja kaya ngono kuwi. Ki awake lho kudu piye? Pre awake sing dadi rakyat sing susah. Pancen bener omonganmu Sri, rakyat sing susah yang duwe raja kaya mengkono. Lah apa wingi yo aku mulai kok sawah kok kono kuwi. Dheweke lho nggawa wong wedok ayu. Aku yakin dhek mesti dadi bakal bojone sing anyar. Ya ngono kuwi yang duwe raja sing goblok. Paijo wingi lho uga muni menyang aku. Yen sapi-sapine wis digondol lan dirampas. Ki karepe piye? Pancen mung sing kurang ajar lho ngono kuwi. Wis bojone wong ning ndi-endi wong wedok gawan-gawani. Ngono sing bandane rakyate sing dijaluk. Genak piye? Kowe uga wong gemblong nyang apa kowe mbiyen milih dheweke dadi raja. Aku ngerti ngono, wong aku ki ra ngerti lek dheweke koyo ngono. Lek pemla aku ngerti ngono aku ora bakal milih dheweke. Aku lho getun milih dheweke. Kowe iki ngerti yo ngono ki. Kurang ngerti. Halah kapan iki ngerti-ngerti ngono karo aku. Wis pirang taun awar karo aku ora ngerti kuwi. Ya ora luwe. Oh iya, aku luwe. Adewe yen wektu luwe ini mesti malai lan jotosi wong neng jalan. Ya piye iki penake? Aku ora duwe iki. Ayo budal golek panganan aku gah mati keluar neng kene. Yo ya Allah. Yo. Iki kan apa? Wah, jen cocok tenan iki. Heh, mandek. Cepet ya no barang-barang kok gawe kuwi. Enek opo lho, biar ora enek apa-apa iki. Bila dikalemi apa dikasari? Cepet no tuwek. Biar. Aku ki mek wong miskin sing arep ngungsi. Nyapo, keterusan lewat ngungsi. Itu tuh bondo. Aku pengen mangan lagi. Nek iki saiki cepet, cepet yo. Yo, delokan isin apa ae? Jare nggo apa-apa. Delokan Sri apa sing tak temokne Duit cocok kowe iki jare dimangan. Kok jupuk duitku tak nggih. Nyapo wong tuweke? Hei Mandiko, Kowe wong sapa? Gontoy aku ngono. Kowe pengen mati. aku Aji Saka, lepasno wong tuwek kuwi. Ogah kuwi duweku saiki. Dene kudu lepasno. Jangan kecangkem getarane. Ayo kita dipateni ae Sri. Kurang ajar kowe wani-wani nganu serintil. Sopo kowe? Ayo Sri, iki mati. Piye Mbah sampean gini yo? Apa aku le? Matur suwun yo. Yo, alhamdulillah Mbah lek ngoten. Sampean apa arep ngungsi nang Medang Kawit? Heeh, sampean kok rolok to le? Iya Mbah, aku krungu yen ning Medang Kamulan iku rajane ganas tukang mangan wong. Rajane weteke elek yo nan. Nggih. Sampean terus nilakune Mbah yo ning kono enek baturku sing iso nduduhi sampean ngungsi nang kono. Oh, iya le matur suwun banget ya Allah. Yo Mbah, ngantos-ngantos. Oh iya. Menyang Medang Kawit, Sembodo isih njaga perbatasan desa sembari ngenteni pengungsi-pengungsi lainne saking desa Medang Kamulan. Kayane wong kae ngungsi saka desa Medang Kamulan. Yen sing nggih kula teng mriki badhe ngungsi teng desa Medang Kawit. Iki Mbah monggo kula aturaken menyang desa Medang Kawit. Teng mrika sampun kathah pengungsi-pengungsi saking desa Medang Kamulan. Oh nggih suwun. Ing desa Medang Kamulan, Dora ngejak warga kanggo ngungsi menyang panggon kang aman. Wara-wara. Iki kayane apa? Kayake kok wara-wara to. Di rono. Yo. Ana apa? Aku Dora saka Medang Kawit. Aku ning kene aku seru kondisi ing desa kuwi. Ning desa kuwi aman kanggo ngungsi. Aku ora arep ninggali desa iki.
Aku tambah arep ning kene. Aku ora percaya karo kowe. Percaya, aku ki dudu utusane saka Medang Kamulan. Aku saka Medang Kawit lan aku duwe keinginan bantu awakmu. Disogo kowe utusane Prabu Dewata Cengkar. Ora kok kowe ning papan sing aman malah mboko ning kerajaan kanggo santapane Prabu Dewata Cengkar. Apa wae ora wedi ning kene umpate judul muda ki lho sik golek gencar-gencare golek korban. Kowe iki lho mesti ngeduni aku. Aku pandang ning kene sampai mati aku bakal ning kene. Aku ngerti, yen awakmu kuwi ora gelem ngalih saka desa Medang Kamulan tanpa setia karo desa iki. Nanging Ndara Aji Saka iki bakal nyoba mungkasi kezalimane Prabu Dewata Cengkar. Aji Saka. Oh iya, aku tahu krungu jeneng iku. Dheweke kasebut-sebut satria kang sekti saka desa seberang. Nanging apa bener omonganmu minangka satria saka desa sing nglawan? Apa bener omonganmu? Ya, aku pancen ngomong bener. Aji Saka kuwi bakal iso ngatasi masalah iki. Ayo pedulungan ning daerah sing luwih aman. Rumangsaku ora salah nang wong iki. Karo dene wiwit ini awake wis was-was marang kahanane Prabu Dewata Cengkar. Aku bingung apa sing kudu dilakoni. Jujur aku wis biyen tampil ning kene. Katane aku duwe niatan kang kos. Aku melu sampeyan wae lan ndonga muga-muga Prabu Aji Saka bisa ngalahke Prabu Dewata Cengkar. Ayo lek ngono dhewe padha medal saka desa iki sedurunge Patih Joglomudo nemoni awake. Yo ngungsi. Nalika Aji Saka nerusne perjalanane, mara-mara krungu swara gaib saka njero alas. Wah, kowe wis liwati panggonanku. Sapa kowe? Metu. Ibake kendel tenan awakmu. Nyapa yang ngalangi dalanku? Wah, yen kowe pengen liwat alas iki, kowe kudu ngabdi ning aku nganti 10 tahun. Wah, Ogah ngabdi kowe ra butuh. kowe ora pengen tunduk karo aku. Nyapa tunduk karo setan apa gunane? Ya wis, koreone kowe kudu wong biasa. Kepriye umpama awake gawe kesepakatan ae. Lah, ora butuh aku njaluk kesepakatan karo kowe. Apa yo bener ngono? Apa kowe ora kepengin dadi kanca sing paling apik lan dadi penguasa ing alas iki? Ora butuh, aku ora pengen kaya ngono. Yen ngono, siap-siap mati kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Alhamdulillah, wis mati demite. Ing kerajaan Medang Kamulan, Prabu Dewata Cengkar lagi nesu amarga Patih Joglomudo suwi nyiapake panganane. Saliyane kuwi, Patih Joglomudo repot golekne panganan kanggo Prabu Dewata Cengkar. Patih, nyang apa kowe yo suwi ra nggo kurban kanggo aku? Ngapunten Prabu. Sakniki pados kurban kanggo panjenengan niku kaos sanget. Apa? Nyang apa? Padha ngungsi. Nggih Prabu. Desa Medang Kamulan sakniki padha ngungsi dhateng desa seberang. Kowe wae piye-piye kudu nyiapaken kurban kanggo aku, Patih. Nggih Prabu. Mbok carane rakyat ning diae kudu nyiapaken panganan kanggo aku. Nggih Prabu, kula ngertos. Saiki aku suwe, apa awakmu wis nyiape panganan kanggo aku? Sampun Prabu, kula pun beto kurban kanggo panjenengan. Kurban niki rasa duren. Meski yo aku urung tau ngrasake. Apa tenan to, Patih? Nggih Prabu. Kurban niki ngoten niku. Jangan saiki go ning ngarepku kene. Nggih. Ojo pati ojo bebas aku. Niki Prabu kurban kanggo panjenengan. Apik, Patih. Prabu Dewata Cengkar, tolong bebas aku. Aku tasih duwe bocah cilik nang omah yang butuh aku. Lek iso sak-anakmu tak pangan dadi sitok nang kotamu kene. Ojo Prabu. Ungkat sono. Sapa kowe? Opane rene? Kenal aku Aji Saka, saka desa Medang Kawit. Enek urusan apa rene? Aku arep bebas wong wadon kuwi. Wah, lek sak ngene dadi pangananku pisan iki. Yo, bisa aku gantine kuwi. Yo. Ora,
Wis rasa medodon, aku njaluk tlatah sadare serban kuwi iki. Iki kene. Ate, tolong aku. Nggih. Pateno. Berarti kowe bledani janji. Ora janji raja ra tau bledani janji. Berarti nek kowe bledani janji kerajaan milikku. Ndoro. Kenapa panjenengan sampun kasil anggenipun mateni Prabu Dewata Cengkar? Alhamdulillah aku semangat di Prabu Dewata Cengkar saiki. Alhamdulillah lek ngoten. Yo, saiki aku awakku yo yang udah kawin. Ngongkon wong sing ngusini kono bali mrene neh. Terus aku tak ngongkon neh. Omongan yang sembodo. Jupun kerisku sing digawa sembodo. Nggih, Ndoro. Yo wis, delok. Nggih. Akhire Dora wis teka ing desa Medangkawit lan nemoni kancane yaiku Sembodo. Dheweke mungkasi rasa kangen kanthi rangkul-rangkulan. Hei, Sembodo kancaku. Dora, Kepriye kabarmu? aku apik-apik ae. Kepriye kabarmu? Aku ya apik-apik wae. Oh iya, banjur piye ana ing Dora Disaka? Santai wae, Ndoro Jisaka kabare ya apik-apik wae. Saiki dheweke wis iso ngalahne Prabu Dewata Cengkar lan iso numpes dheweke. Syukurlah terus nyapa awak murni dhewe. Syukurlah terus nyapa Dora Disaka rene. Ndoro Jisaka kan saiki dadi raja ning Medang Kamulan. Dadi dheweke repot ngatasi kahanan nang kono. Apa bener kuwi? Aku seneng banget. Iya bener lah, wong kuwi nyetuk yo dadi ning dadi raja ning Medang Kamulan. Lah nek dhewe ngomongmu kok kaya wong katresnan ngono. Apa Ndoro karo apa ora Ndoro Jisaka Sembodo? Ora kacaku. Iki bentuk kekhawatiran Abdi marang darane. Apa bener? Wis lek ngono. Nyapa sama marang aku. Aku jujur, Dora. Iya, aku percaya karo awakmu. Awakmu kan koncoku sing paling apik dhewe. Dadi wis lah. Tapi aja sampe kowe nduk rasa katresnan lho ya karo Raden Jisaka. Engko awakmu bakal cilaka. Yo, aku ngerti. Oh yo. Nyapa sampean rene? Apa sampean ora ngalang Dora Disaka? Ora, aku ki nang kene ki diutus Ndoro Jisaka supaya njupuk keris saka awakmu kuwi. Apa ora koncoku? Dora Disaka pesen marang aku keris iki. Ora diwenehne karo sapa-sapa, kecuali Dora Disaka dhewe rene. Tapi aku ki diutus dhewe karo Ndoro Jisaka. Ora Dora, aku ora bakal menehne marang sampeyan. Yo, aku ki lho wis percaya karo awakmu. Nanging nyapa awakmu kok ora percaya karo aku? Yen ora ya banjur ora. Halah, wong ki yo panggah ngengkel to yo an. Pangapunten kancaku, aku wis janji njaga keris iki. Lah, lek kowe kira duwe niat ngelongne keris ning aku yo wis. Ora kancaku, aku ora bakal menehi iki sampeyan. Halah, yo wis ana dhewe saiki adu kesaktian ae. Gen nentokake sapa sing bakal nampa keris saka Jisaka kuwi. Jisaka sampun diangkat dados raja dhateng desa Medang Kamulan. Sesampunipun ngalahaken Prabu Dewata Cengkar. Pinten-dinten Jisaka menehi pepeling dhateng Dora kagem mundhut keris dhateng Sembodo. Nanging Dora ugi dereng balik teng Medang Kamulan. Nyandi yo Dora, ora balik-balik jan gawe mau. Wonten kedadian apa Kanjeng Prabu Jisaka kados panjenengan kok resah? Aku ngene resah banget. Soale Dora tak kongkon njupuk ning kerisku sing digawa Sembodo nang kono. Oh yen mekaten, teng napa panjenengan boten teng mrika mawon kagem mastekne kahanan tinimbang Prabu resah teng mriki. Terus Prabu, jenengan teng mrika mawon kersane kerajaan prajurit-prajurit ingkang jaga. Bener tenan yo omongan yo wis aku arep nyusul Dora nang Medang Kawit arep njupuk kerisku ning kono. Nggih Pak Prabu, kersane kita mawon ingkang jaga kerajaan kanthi becik. Nggih, boten usah khawatir, hati-hati teng perjalananipun Prabu Jisaka. Yo wis aku pamit yo arep ning Medang Kawit. Aku percaya karo awak-awakmu iki. Nggih Prabu. Dora Sembodo. Kowe mati koyo ngene. Kanamu. Nyapu kowe mati koyo ngene. Abdimu karo aku tenanan. Aku bakal hargai ukara Jawa kangge awakmu. Ana cara kok ingkang teges ana utusan. Jata sawala padha glute. Padha jayanya. Padha sektine. Moga potong padha dadi batange. Buka soro.
Aja guyu, Mbak. Yo, Pri, itu gue. Sampai jangan ciumo. Ayo, Pri. 1, 2, 3. Buka sono. Buka sono. Ya Allah. Ih, salah. Di tengah-tengah syuting dan di sini ada orang pacaran. Satu tuh. Oh, mantap lah. Teruskan, Nak, teruskan.